Menika wonten sesolo saking panjenenganipun kadang cucuk lagu, hamba pilih nyuwun lali janjine. Lah dalah. Aku mau wis matur to. Iya. Nyuwun lali janjine Kang Dodok kali Kang Komet. Dodok Komet mlebu ngene. Wis lali tenan to. Niki pun siap. Sampun, ketikanipun sampun samapta, kepareng monggo Kang Dodok Kang Komet, kepareng enggal kadhereaken dan akan dibawakan lali janjine artis yang viral. Bukan hanya disiarkan di YouTube maupun di channel TikTok, tapi juga disiarkan di masjid-masjid kesayangan, TV-TV kesayangan ya. Lala Atila, ngadeka Cahayu, Mbak Lala Atila. Lagune Lali Janjine Supranada. Monggo kepareng Kang Dodok Kang Komet jejogetan. Dina minggu sing tak tunggu, kowe ngajak neng tawang mangu nganti lingsir srengenge ana kene aku nunggu kowe. Cancane kowe neng ngendi? Sing tak tunggu, kowe ngajak neng tawang mangu nganti lingsir srengenge ana kene aku nunggu kowe. Mangkal aku
dulur-dulur dong lumpuk. Lumpuk. Dirampungke engko saosi wanci engko. Nggih. Jan-jane